ông sợ. Tê ninh hoi rùl à nằm. Alas alas podo gundul tanpo wit-witan. Wong popo podo nelongso. Krono tingkai wong sing dengkilan srei. Ngerusak gunung lan alas. Ngetoki wit-witan tan ono siso tan duwe rasa dosa. Alas gunung podo gundul. Lemah longsor banjir teko. Wong-wong podo keplayu. Podo golek slamete dewe. Kocar kacir mrono mrene. Iku mau akibate alas tanpa wit-witan.